Yen kowe tak elengke. Aja kok bacutke nggo tanding kelawan Kebo Taruna. Jan apa? Senopati Agul-agul Praja-Majapahit. Ora gowo ngadepi Kebo Taruna. Apa meneh kowe? Bocah cilik wingi sore. Kebo Taruna. Aja nyawang kak menungso saka wong sak gelek-gelek. Ning ana tetembungan dirimu sing jalma tan kena kene. Senajan dedekku mung sak ning yen ngadepi Kebo Taruna, ora bakal monggo. Manggo sanjake dedek sirahmu kowe. Lakon tebak gadang. Ayo, coba. Supaya ngadepi kalih Kebo. Yen to Kebo. Aku wis kandha. Aja pisan-pisan kowe kawijinan ngadepi kelawan Kebo Taruna. Saiki kowe golek kanca ruang. Aku ngoncati saka payudan ora teges aku kalah lagi. Kebo Taruna ngabangake kuping. Kebo Taruna. Sapa kowe? Aku Andikan sedulur Anuraga. Arep tanding kelawan Kebo Taruna. Sing tak wedeni apa? Madwa detek sirahmu kowe. Suarane Majapahit minangka Bandan Majapahit Sinuwun Jayanegara yang badhe nembakan itu. Kaya ngono. Ya sirawan Bujana. Sasampunipun lelampahan nambi balila seri Kebo Taruna satriya balik ateges pawiyaten sampun paripurna suwa sudira jayanegara.